Terima kasih ya. Pak Ne. Mau aku. Sopo kuwi? Pak Ne. Bune? Pak Ne. Heh, wis tuwek. Wis gak enak. Ya aku golek sing enom. Ayo. Nama apa kuwi? Nama apa? Thank you.
paham not? Kene iki desa ngendi, Bu? Hah? Desa ngendi? Jonggol. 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 Jonggol luar biasa. Kene, Bud. Ayu-ayu. Iya, Pak. Kono wong pawon. Hah, sing kono. Yo ayu-ayu, sing kene ganteng-ganteng. Iya, Pak. Ora enak kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Bapak sinten nggih? Bapak Sutiyo kalih Mas Ipul kalih Mas Slamet. Pak Slamet. Sing gendah kok akeh men ta? Akeh, Mas. Iki kok yo ya telu-telu nggo. Sopo? Yo maksude kita bayar kabeh. Bapak sinten? Pak Sutiyo, Mas Ipul. Kalian Mbak Slamet, Mbak Pak Slamet. Bapak Sutiyo iki jan luar biasa. Yo lagek ning kene iki, enek wong nandur emas sak mono gedine.
sampe lho lan. Jan rong wit. Kuwi pirang gram samono kuwi. Jan nggih, mugi-mugi Bapak sapa Bang Setio. Pak Sutio. Bapak Sutio diparingi seger waras. Amin. Rezekine lancar. Uripe ayem. Ke acarane opo? Acarane pernikahan, Mas. Tasakuran. Tasakuran nggih, mugi-mugi Mas manten kali Mbak manten saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wayahmu kowe ora manah mentok. Wes aku nek monggo ora tak iso, Mas. Wes yo monggo sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, sing nanggap tanggapan selamat. Allahumma amin. Jaremu Pak Setio kok selamat? Pak selamat iya, Nek, makane tak celuk Pak Selamat. Pak Selamat. Oh, kok dipilih-pilih lho. Gimana ini aku hidup-hidup mepet-mepet kaya pacare kok iso. Nggih, sing rawuh teng mriki kula dongaaken sehat. Amin. Uripe mulya. Amin. Jan luar biasa. Tepuk tangane pundi? Jan. Alhamdulillah. Jan. Piye? Wong akeh kok trayo delok munyuk. Ya dilanjut sik. Yo. Yo. Woi kita mau nyanyi. Betul lah. Si rambut merah. Si rambut jago. Ini tak ironya apa? Arep batu. Lha kok belum nurun. Halo. Pak piye? Piye? Yo, yo, yo. Heeh. Yo, gorong nek. Mangan yo wong, bang yo kleru kok taruh. Sopo? Bapak Iman, Pak Keleng Iman. Nebang opo? Tau layar. Jebae. Yo numpak aku orang bayar. Alah, alah, alah. Gak ngomong. Wah, seorang bayar iku lho. Ayo, lanjut. Yo, lanjut.
kok ngabrak. Sing arep yut apa digajar kaos kaki bawah. Mas sepatu bal balan apa to iki? Arek. Eh lho karo om gantene yo. Mas ora gelem kok bae. Ora gelem ora. Brekin ndak apa-apa. Ndak. Oke, Mbak. Aku mesakne ya. Mangus om. Ora usah. Ngadu usah mangane tak takon ngebrek ben melek. Iki mang tuan rumah e. Tuan rumah. Arep ganong jare. Kowe ora ro? Kae lho. Endi Pak? Ayo iki. Endi? Kae lho. Kadalah. Perungmu to iki. Yo. Kae lho. Endi kudu golek ana dhewe. Kadalah. Iya. Endi Mas, tuan rumah kau? Monggo. Woi, ternyata YouTuber juga. Ya. Ayo Mas, monggo. Wes, siap. Ayo. Wes. Alah. Wes, alah. Mas, lah isi langsung nang ngira iku iki. Iya. Ngono. Jan tuan rumah tepuk tangan. Jan luar biasa. Pen kuat ya iki Mas. Pen me. Iya. Di. Iki. Alah. Iya. Iya. Pennya ya. Iya ya. Kok merenges kok di dekoni kayak setui iki wajah luar biasa, yuk tepuk tangan iya kokok ganteng mas, ganteng enak ya tung tak getung Jatile nek ayu-ayu deloken. Mosok ora ingin. Aku yeah. Malah wisin. Nyapa isin? 6 tahun orang gandong. 6 tahun orang gandong. Lali kabeh. Ora tetep mantap. Kalau guruku kan niku. Hai, ndi? Oh, alah kae to. Ayo. Jan. Kae, Pak Andi ya rene gurune ya dibahas pesan ngene. Ayo gurune, gurune. Ayo dikira bu. Ayolah guru. Orang mak omongnya ngaku boyoke kecetit. Anu bos. Piye? Sak suwene rabi iki. Orang tau gandong malah nyekel pacul. Masa? Yo. Tapi penak ndi gandong karo macul? Heeh. Yo penak macul. Boyo macul penak.
piye? Dan yang jengking tambah jeru. Iya. Sing mari wis sama jeru macul aku. Sopo? Mbak Aya. Mbak Aya tukang mas. Kancaku asem. Kowe ngatusi. Kowe dhewe tak kon marahi macul ora iso jeremu. Niki macul ngono lho. Gak iso. Sawah. Oh, kowe gawe ngelepi to? Yo awas. Oh, apa? Sawah sukete luku. Lah jeremu duwemu sawah. Kiki dipacul. Ke wayek sawahe nek garing kan dilepi. Iki sing macul, ngono lho. Yo ora. Lah macul piye jare? Nah, kowe ngono lak ngene kae. Ya, iki yo enak-enak, Hud. Bajak ganong sama Riau. Oke? Bunti wau. Oke? Nah. Di. Ayo mas. Ayo mas. Riau. Yo. Yo tepuk tangan. Opo. Opo. Mas.
Ayah kulino, ayah kulino. Kulino. Mbak. Wis, Mbak. Loh, alah. Bapak macem, Mas. Bapak macem. Lah, iya toh. Piye, Mbak? Dari ini tidak janjian. Piye? Engko bengi jare Mas sampean ngendi Mas Riau? Riau. Riau ke melu ndi, Mbak? Riau. Kowe ora Riau? Ora ro. Pokoke nyebrang kali kono lho. Melu bungu. Melu numpak kapal. Numpak kapal, Mbak? Numpak kapal aku tau nang kono taun-taunan. Kapal perahu, Mas. Nang kono to? Golek rosok. He, Mas. Numpak kapal perahu, Mas. He? Sing-sing yo numpak aku ora bayar, Mas. Iya, numpak perahu. Sumatera ini gitu Mas. Luar biasa, Rio. Riau. Kok Yoga. Tengah. Bisa, Mbak. Bisa. Pareng asma sinten, Mas? Yoga. Kepanjangannya? Setia Seni Prayoga. Setia Seni Prayoga. Oh, wis dawa seni lah ya. Nama kamu siapa? Ayah, Mas. Ayah siapa? Nama panjangnya ya? Ya. Ayah. Iya, Mas. Jan luar biasa sangko Riau adoh-adoh yang Ponorogo. Jan luar biasa. Tepuk tangane ndi? Jan luar biasa. Iki ora jajal sing liyane, Mas. Kowe jajal liyane pocok sing liyane. Enek Mas nek kene jatre sitok. Ndi? Tak dudui ndi, Mas? Wah, nek kene jan ngene iki. Ndi tak dudui. Tak dudui. Monggo nek kene. Kuwi lho, kudu biru kuwi lho. Wis arep. Piye to? Jan. Nang kene iki sing moyo kor loro hut apa, Mas? Mas e tukang nyuting kae karo kuwi. Duwe werene bature. Ya Allah, ati-ati Mas kuwi lek kejlungung ngantuk samarku. Lah ya, sangsem. Wah, tau gak kok dene bature. Jan. Penonton IPTV gitu kan. Ya dilanjut. Ya. Thank you.
Sambat kulo. Ampune, ampune jare. Oh, mbok yo aja diocale ning kono. Mas aku njaluk sing endi? Lu. Iki sapa iki? Basa wae. Endi? Kowe ora ero? Urung lali aku. Astagfirullahalazim ya Allah. Kowe ora ero iki? Kowe ngono. Lali. Ero. Ora. Aku rapi kon nomo Maharani. Nah yo iki aku pilih iki Maharani iki Maras Mahabharata ya. Iya. Mahab iki Mahabharata. Iya, sing iki. Ayo, Mas. Ya. Mahabharata. Ya. Pak Nih, mau aku? Sopo kuwi? Pak Nih, Bune? Pak Nih, hei, Pak Nih, apa? Itu kan? Aku orang yang awam ya Ben. Iya ya, orang yang sewu. Titik, titik Ben. Pak Nih, kau ramai lu, lu hilang apa? Tuh hilang apa? Tuh. Kau yang mana Pak Nih? Uleh mah aku Pak Nih yang waktu aku. Uleh mah. Dah. Gah, kau gah, gah. Kau tu bilang. Punya. Kau anak anak sopo. Kau wis jadi karo sopo, kau mau ngaku apa nih? Sopo toh. Ngaku aku anak sopo. Iki anak wong bela itu. Kau gak mirip karo aku. Heh? Siapa tengki sopo toh? Lombo itu. Wah itu. Kowe nyapet to aku wis karo kaing iki bangku. Iso. Ngono. Iso. Perkaramu duwowo saiki. Piye? Ngene Pak Nek. Piye? Loro kemang karo aku enak ndi? Lho enak loro.
Oh, nak loro. Kowe ya ibarate pentole sing mangan siji kurang. Heeh. Loro. Heeh. Ya wis aku ya duwe loro lekno. Endi? Hah? Endi? Kowe iki kan wis tuwek. Wis gak enak. Ya aku golek sing enom. Ayo. Nama apa kuwi nome mopel? Kowe aku ora mopel. Ora yo, iki kan ora asah, lek tak asah enak. Oleh biasa malah gempil kabeh. Pak, pas banget bro badhe pamit riyen. Heh. Dawuh sholat anu kok golek laras. Dek Odin Maharani Kamhir. Aku yo duwe. Ono iku ono wae. Lah, enak kowe ya, Mbak ya. Iya toh. Ya, kita kayangan iki le. Kene iki lho kan kuwi lho. Ya. Sing senengnya dalam hati. Jika beristri dua. Untung aku rung sunat, lek sunat. Alah, sunat entek nek iki. Iyo kok. Untung rung sunat. Ayo. Loro ae. Eh, nek gotek sing ikhlas toh, lho. Gotek kok pucuk ta. Ngene lho kaya ae lho. Drama. Ayo. Oh, masa. Aku tuh enggak ora. Napa? Aku kita enggak milih. Ya urung sunat loh, aku kudu piye? Kowe kene pisan. Kuwi huda karo kuwi, huda ben karo kuwi. Kuwi karo huda lho lho ya toh. Jadi urung sunat toh Mas. Pasé sekolah butekan iki. Pendelu, tembe lulus dik wingi. Sampe ini gedenya mesti tambah. Ini kita sih hubel-hubelan nih. Jalo samu Jual warna mbak. Jual nanti? Jual warna, jual kalen. Jual apa? Lalu lagi sangon nih lho mbak. Orang sangon nih? Jalo apa sama? Jalo. Wong iso jalo lho mbak. Orang yang kentol ini kira apa mbak? Tukok nong ngene gila. Lagi dulu nih mbak. Ngendi lha kok lha mbok? Budake diomongi kok. Heh, kowe mah tak omongi to nek arep lunga pamit goleki to. Heeh. Oh ngejar Islam. Sunat ngono lho. Oh, alah iki. Jen kaya ra ndek dosa ya ta. Ya tenang. Sampe to. Wah, iso. Kono. Masuk iki gak ngemana aku blas to. Lek pas gak ene kamera kok mau jawe-jawe aku. Ayo Dik balen. Rumangsamu atiku iki go dolanan, Mas. Udah estet sing kena mbok cantolne ngono kok. Kok kaya lagu. Piye? Wah, iso. Piye? Lah kok iki piye, Mbak? Tresno kuwi tutung dolanan. Kabe mau amar kokana cerita cewa amon kesadara bumi Allah tarik kacau kabera moha kemati agak karep romantis kok iso. Nyapo. Kan saiki napa mone dibanting dicekek melu KDRT yo, di penjara. Ya aku biasane tak ngorone lho iki. Piye? Yo dibanting. Dibanting. Dicekek. Digua. Heeh. Diblenyok. Mumet boso iki to. Yo. Wes. Wes wareg karo Mas Bro surat mare. Rayu nang kowe iki sebagai lelaki ku kudu merayu mbak ini aja mepet gini gak usah dek oh. Ayo gaya dek loh apa lagi oh my god ini maksudnya nyemoni manteni bentar gaya adik ngotong oh no lo tak kira anu apa kamu nanya kamu ngerti apa kamu nanya oh ya wes. Ya dilanjut saya, dek monggo. Nyapo? Dirayu yang kota nyapo? Ya tak rayu. Bisa ikut yo. Oh, orang tuh.
Yo, yo.